Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Piye kabare dina iki bocah-bocah? Padha semangat sinau. Kaya biasane bocah-bocah, dina iki dina Kemis pelajarane ya kuwi pelajaran basa Jawa. Nah, bocah-bocah, saiki ayo padha sinau bareng disiapke buku LKS basa Jawane. Bocah-bocah, ing pelajaran basa Jawa iki wis mlebu ing gladen sing kaping 3, ya kuwi halaman 29. Nah, saben-saben bab utawa saben-saben gladen ya mesti ana wacane. Nah, ing gladen sing kaping 3 iki ya ana wacan sing kudu bocah-bocah waca, ya kudu bocah-bocah mangerteni amarga sakwise wacan mestine ana pitakonan-pitakonan. Ayo bocah-bocah diwaca bareng-bareng wacan ing gladen sing kaping 3 iki. Gerakan sejuta pohon. Manungsa urip gumantung marang lingkungan. Lingkungan iku apa wae sing ana ing saubenging manungsa. Bisa arupa kewan, lemah, banyu, tetumbuhan lan liya-liyane. Kabeh iku bisa menehi panguripan. Mula lingkungan alam kudu dilestarekake. Kanggo nglestarekake lingkungan alam iku, pemerintah nganakake kegiatan-kegiatan. Kegiatan iku kayata program kali bersih, gerakan sejuta pohon, larangan ngrokok ing panggonan umum lan liya-liyane. Gerakan sejuta pohon iki kudu ditindakake dening kabeh warga sak-Indonesia. Wit-witan sing ditandur maneka warna, ana sawo, palem, blimbing, rambutan, jati, akasia, tiara payung, soko, tanjung lan liya-liyane. Gerakan sejuta pohon iki disengkuyung lan ditindakake dening warga masyarakat kanthi seneng lan semangat. Papan-papan sing sakawit gundul lan bero saiki ijo royo-royo, ora panas, hawane seger. Nah, bocah-bocah, iku wau wacan ing gladen sing kaping 3. Sing irah-irahane ya kuwi gerakan sejuta pohon. Nah, bocah-bocah, gerakan sejuta pohon iki ya akeh manfaate supaya lingkungan ijo royo-royo, supaya lingkungan dadi adem, seger, lan sing penting taneman kuwi uga iso dadi resapane banyu, sing banyu kuwi ya dibutuhake kanggo awake dhewe. Nah, bocah-bocah, ing wacan iki ya ana tembung-tembung sing jarang dingerteni bocah-bocah. Ayo ditegesake sarana sederhana supaya bocah-bocah padha ngerti tegese tembung-tembung iki. Gerakan sejuta pohon. Manungsa urip gumantung marang lingkungan. Nah, iki ana tembung gumantung. Gumantung kuwi kalau dalam bahasa Indonesia yang artinya tergantung. Jadi manungsa urip tergantung marang lingkungan. Jadi manungsa kuwi uripe gumantung saka lingkungan. Jadi manusia itu hidupnya tergantung kepada lingkungan. Selanjutnya,
Lingkungan iku apa wae sing ana ing saubengé manungsa. Saubengé iku sakelilinge. Yo ubeng berarti sakelilinge manungsa bisa arupa kewan, lemah, banyu, tetuwuhan. Tetuwuhan iku tegese tanduran. Lan liya-liyane. Kabeh iku bisa menehi panguripan. Panguripan kuwi nggih kehidupan kanggo menungsa. Mula lingkungan alam kudu dilestarekake. Kanggo nglestarekake lingkungan alam iku pemerintah nganakake kegiatan-kegiatan. Kegiatan iku kayata program kali bersih, gerakan sejuta pohon, larangan ngrokok ing panggonan umum lan liya-liyane. Gerakan sejuta pohon iki kudu ditindakake dening kabeh warga sak Indonesia. Wit-witan sing ditandur maneka warna. Nah, iki maneka warna iku tegese macem-macem utawa werna-werna utawa akeh maceme. Wit-witan sing ditandur warna-warna utawa wit-witan sing ditandur akeh maceme. Ana sawo, palem, blimbing, rambutan, jati, akasia, tiara payung, suka, tanjung lan liya-liyane. Gerakan sejuta pohon iki disengkuyung. Disengkuyung iku tegese dikerjakake. Utawa dienggo. Disengkuyung dienggo utawa dikerjakake. Gerakan sejuta pohon iki disengkuyung utawa dikerjakake lan ditindakake dening warga masyarakat kanthi seneng lan semangat. Papan-papan sing sakawit gundul. Nah, iki ana tembung sakawit. Sakawit iku tegese sejak dalam bahasa Indonesia artinya sejak utawa awale. Nah, papan-papan sing awale gundul. Dadi iki kalimat iki nyeritakake kahanan utawa ana lahan sing awale gundul. Dadi papan-papan sing sakawit gundul, papan-papan sing awale gundul lan bero saiki ijo royo-royo. Bero iku tegese lahan utawa tegalan utawa sawah sing ora ditanduri utawa ora diopeni ana mung cukul suket. Dadi tanahe wis ora ana tandurane, ora diopeni, ana mung suket iku diarani tanah bero. Dadi papan-papan sing awale gundul lan bero utawa tanah sing ora diopeni saiki ijo royo-royo. Ora panas, hawane seger. Nah, iku mau bocah-bocah tembung-tembung sing ing wacan kuwi rada angel dimengerti utawa jarang dirungokake bocah-bocah, iso di artekno utawa ditegesake sarana sederhana. Nah, bocah-bocah, sakwangsule wacan kuwi ing ngisore ana pitakonan. Ya kaya biasane pitakonan kuwi wangsulane ana ing wacan kuwi. Dadi yen bocah-bocah wis maca wacan ning dhuwur kuwi iso mangsuli pitakon-pitakon sing be iki. Iki ya wis gampang. Sing penting bocah-bocah mangerteni wacan ing dhuwur kae. Sabanjure sing C isen ana titik-titik ing ukara ngisor iki nganggo tembung sing mathuk lan bener. Nah, iki ya kaya ing bab-bab sadurunge ya mesti ana pitakonan kaya ngene iki. 1 nganti 10 iki akeh-akehe wangsulane ana ing wacan ing dhuwur kae kaya manungsa urip gumantung marang ning wacan kuwi ya ana lingkungan iku bisa arupa ning wacan kuwi ya ana. Nah, iki bocah-bocah ing sing nomor 8
banyu sing mambek kudu. Nah, mambek kuwi artine banyu meneng utawa banyu sing ora ngalir iku jenenge mambek. Banyu sing mambek kudu titik-titik supaya ora kanggo nyusuh jingklong. Jingklong kuwi nyamuk. Ning desa iku ana sing ngarani jingklong, ana sing ngarani nyamuk, ana maneh sing ngarani mimik. Iku nyebute nyamuk. Jadi jingklong kuwi apa? Jingklong kuwi nggih nyamuk kuwi. Nah, 1 sampai 10 kuwi tak kira wis bocah-bocah padha iso, wis wangsulane nggih gampang. Nah, dina iki sinau bareng basa Jawa sakmene wae. Sesuk dina Kemis mlebu gladen sing kaping 4. Nah, gladen 4 iki sing perlu dijelasake amarga ana basa Ngoko-Lugu, basa Ngoko Alus. Tapi gladen sing kaping 4 diterangake Kemis wae. Nah, dina Kemis iki sinau paringe cukup sakmene wae iku gladen sing kaping 3. Nah, bocah-bocah kudu tetap semangat, tetap sinau apa wae supaya bocah-bocah iso mangerteni apa sing diulangake pelajaran-pelajaran sing ing sekolah. Jadi dina iki ora akeh-akeh sinau bareng basa Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.